mau skripsimu? Wah, mau konsul mumetesan kon boleh-boleh ngurus jurnal. Kowe, Lah ngono ki. aku ya santuy lah. Wong jenenge dosenku ora ngoyok-ngoyok nemen lah. Ya penting ngono. Aku mendengar suara-suara tuh. Lho ket mau aku krungu, tapi mbok nanti. Kowe barangku. Iya. A few moments later. Ayo makane kuwe aku ora ngerti kok. Ini poli. Apa iki? Iki wong jebule kok. Wah, Aku ngertine boyo. lah opo ki? Waduh, kayak mau diburi suara-suaraku. Iki berarti ki. Kok aja maju-maju, tanganmu kesedot ya. Ini tangannya jalan nangkene mesti ya. Wih, Wih, baik kok. kencenge poe. Kencengan di sini. Ayo. Ayo, kenceng ra. Ya teh, oh, Ayo.